ing ngatasé kakangku dikongkon karo Bapak Semar. Mongko gayane Bapak Semar ku gegayan sing utama. Lah kok Ndara Caki lah kok dadi mamak sing dadi tumindake wani merjaya karo kakangku Petruk. Aku sing ora trima pokoke. Lah tenang, Truk. Petruk do slamet. Ya, pangestune Kang Gareng. Terus kabul kawusanane lehmu dikongkon karo kakekne Semar. Perkara kuwi mengko tak aturne ning nggone kakekne Semar. Oh ya. Terus karepmu? Ya mumpung isih ana wektu caos panglipur. Tetembangan mbok menawa sore mau durung ana sing urung dipinangkani ya dipinangkani ning gara-gara Ndagong. Wah. Ngene wis dadi mbok menawa pancene padatan kepiye? Wah anggere semene limbukan ora kaya-kaya, bar limbukan prung. Mergo awak dhewe wis apal nang daerah kiwa tengen kene. Heeh. Kene iki wilayah Guntara kok ya. Wah iya, kok ndingaren pas prei. Nusul karo kakangne. Jan iki ketoke kaya ngene aku nek dong kono makili awan dong mayangke awan anakku wis nunggu aku mesti nyemak ning YouTube. Wah cekelane apik mongko suarane yo apik mongko yo nges mongko yo semu. Sapa iki? Kuwi Guntara iki putrane Mas Gati Balangan Ki Sugati. Oh, tunggale kae Sanghyang Bathara Wenang, Mas Yadi, Mas Yanto, karo Mbak Ganes. Nah, ya syukur le iso neruske perjuangane bapakmu. Ujube sore mau wis diaturake wis ora kurang-kurang ya kuwi mengeti Ambalwarsa Kelurahan Ngestiarjo Wates Kulon Progo sing kaping 76. Dumadi saka taun 1948 merga jaman biyen iki dumadi saka rong kelurahan ya kuwi ngentak karo Dukuh. Terus dadekke siji ing taun 1948. Mula ya saiki genep sing kaping 76. Ya. Mau sore ya wis ora kurang-kurang nggon awak dhewe ngaturake sing baku sing disuwun pengajape jumbuh karo sing dadi sesantine mau. Guyub rukun, gotong royong, persatuan dan kesatuan tetep kudu dijaga. Antaraning pangarsa karo warga iso padha manunggal dadi iso mawujud manunggaling kawula karo Gusti. Perangkat desa saka panjenengane Pak Lurah terus sak perangkate kabeh ya pinaringan kabagas warasan lancar nggone padha makarya
ana ing bale kelurahan Ngesti Harjo kene. Heeh. Warga ya padha sengkut gumregut nggone padha makarya satemah ulem metu saya tuwuh mati tikel. Ya kaya sing tak kandhake ngarep mau. Mula pancen ya persatuan dan kesatuan kudu tetep dijaga merga rukun kuwi gaman sing paling kuat. Kaya sing dadi lelagone ya ana lelagone ana wae. Kae lo kae pantes dadya patuladan ngrembug bab persatuan dan kesatuan. Mula ya kanthi pengetan ambal warsa sing kaping 76 Kelurahan Ngestiarjo wates Kulon Progo iki kabeh wae wargane sing padha makarya dagang ya padha lancar kabeh, sing padha nyambut gawe ning kantor ya diparingi slamet tur ya lancar sing dadi pakaryane. Para among tani uga padha wekel pangolahing tetanen sing disuwun sesuk panene uga dadi lan panene uga tuwuh matikel-tikel satemah bisa mahanani murang sandang buga. Mula ngene iki ya kena wae ngiras pantes karo mboyong Mbok Sri Dewaning Rejeki utawa Mbok Sri Dewaning Buga diboyong ana ing Desa Ngestiarjo kene. Mula diaturake lagon kok ewa aku terus karepmu gentenan sing kakung ya Mas Katno angger sore angger mulikon bawa puji maya kok mesti mingsat ayo saiki Mas Katno coba Mas monggo Mas suwuke mlaku 250 Super Cup kok mlaku 250 ha iya terus piye minangkani pamulutan sore mau sing durung iso dipinangkani apa gajeke mono sing ngersake langgam rengu iya ning kaya aku nek durung muni jineman ki rasane durung komplit gara-gara ki nek durung muni jineman urung komplit apa ular kambang wis kulino krungu Mendes ki rada kemayu aku ra seneng kemayu lah apa sing rada dawa arep awakku cilik ngene iki aku senengane sing rada dawa apane jinemane oh ya apa wah sing suwe ramu niki glathik glinding sapa coba aku tak glindingke Mbak Yuku sing saka Natayudan saiki lenggah ning Kasihan Bantul yo kaya ngapa Bu Prastiwi iso glinding apa ora cakepane Singatirta kena Jinepitna kena Ginupita kok Jinepitna kae dijepit wis trima kok ya neno sing bagian A nyamlengi kaya ngene kok bagian A merga jenengan dadik glinding kuwi terdiri dadi A sampai D iki lagi bagian A mula wah bareng muni alusan jan iso rata kabeh gampange ya cetha gendere cetha sitere cetha gendange cetha wah jos tenan kok sone Basirun ki Lasirun oh iya ya pancen iki Mas Tulus ngersake pokoke alate sak paket saka kagungane almarhum Ki Sena Nugroho ya kula aku terus nembung karo Pak Bima karo tak pasrahi sak sone sisan ayo yuk saiki ngrembug bagian B tekan D ngrembug babakan manuk Meti oh Mbak Wahyu ki ya sak adiku mula ya Bulik Wahyu ya apik terus minangkani pamulutan sore mau ana sing ngersake langgam rengu ya sapa sing wingi arep ketinggalan bis sapa Mbak Oriza kaya nganti ketinggalan bis ki ngapa ta nak aning ya mbok menawa minanggung ya mbok menawa ning perjalanan ki wancine nindakake salat ta mbok menawa lho nggih apa malah lagi perlu neng buri kesuwen
Ayo nak dibawani langgam rengu. Nggih. Padang. Rada mruput. Ora kaya wingi nang ndi nang Temanggung wingi. Wis jan. Aku mergo awakku lagi drop mongko diweling kudu bubar jam 5. Tak bubarke jam 4.10 wae meso. Wah wis jan. Barang awakku tak nggo nyuwara angel gak dadaku seseke kaya ngono. Gek gage-gage dirampung. Esuk panitia rano sik nemoni. Sing tanggung jawab aku. Di demo aku kena denda. Nah, sesuk aku tak melu ngijoli pokoke wis. Karang sing jenenge awak wis ora mesti. Pas aku jan lagi drop-drope. Gak awakku adem panas keringet dingin. Ya sing penting rampung sewengi ya. Ayo Mbak Yu. Besok ben ngundang aku. Aku mayang ya apik, ngrebab ya apik, ngendang ya apik. Gebes-gebes. Ayo. Rezeki iki ya ben gentenan ngono. Aku nang kono ya wis ping pindho kok ya. Kula pun dituding-tuding sok ra dijak. Asah ndak ketinggal bis nak melu sesuk ora usah melu kowe. Bapak sapa? Bapak Pocong apa? Kae lho reng bocah-bocah lah. Kae bocah-bocah lagi do ngaji kae. Iya, Mbak. Dijogo tenan mergo iki bakale le nyambut gawe adoh-adoh tenan. Adoh-adoh iki Jakarta, Semarang, Bandung adoh tanggalane. Mergo bar iki wis ngadepi sase sepi njur arep ngopo iki. Nah iya. Ayo Bu Aris. Mah turu ayo nek gara-gara ki bagiane Jaipong ki meneng kok ya. Ming melunaske tekan esuk ben gek nampa amplop. Nyambut gawe. Alah. Oh ah oh Kalugon lakuning lekas kadung kaderen amomok mangun
manah rahayu haywana tan agolong gumolong manatu koro karnaniro hangapus puspito wangsalan semon oh i a i mlegegeg ugeg sadulita mel sinuwun kejawi kula ngaturaken gunging panuwun ugi ngaturaken pambagya panakrami sami manggih karaharjan rawuh wonten sudung kula Karang Kadempel sinuwun yo Kyai mundi pengestune Kyai Badranaya lulus harja praptaku ning Karang Kadempel salam taklim ku katur Kyai nggih kula tampi nanging dawah sami-sami Ndara Werkudara Ndara kembar dipun prayogekken nggih Ndara ya Semar kaya wis ora kurang prayoga Kakang Semar sinuwun kula ngaturaken sumengkeming pangabekti Ndara Werkudara Ndara kembar bekti kula nggih Gus kula nggih ngaturaken sumengkeming pangabekti nggih sinuwun kalian Ndara Werkudara Ndara kembar nala gareng Petruk tak tampa nala gareng Petruk tak tampa Truk piye mbok jangkrike kae dekepen Truk lah ngomuni terus mah nambahi sepi banget saya sepi ngece apa ya kae jangkrike kae ket mau kok menek krik ayo pitikno nek mongsane kaya ngene gek panase kaya ngene gek wah jan kewane kepik pirang-pirang ana sing ijo ana sing cilik-cilik wah jan wah elok tenan kon ngeplok bari kae apa kuwi aneh-aneh kae arep kaya ngono ya kelangenan sinuwun kula sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami dene jengandika sampun kersa rawuh wonten sudung kula. Iya Kakang, ngemuti lamun Kakang Nayantaka kuwi pinangka dadi pamemonging para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti nggo seprene Pandhawa ora nate pisah kelawan Kakang Semar. Sarta wis akeh pituture Kakang Semar ingkang sayekti andayani marang para Pandhawa. Mula bareng para Pandhawa midhanget yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan tumuli Pandhawa banjur sowan ana ing Karang Kadempel ya mung wae diagung pangaksamane Kakang Semar yen to kadangku Dimas Arjuna kalenggan iki durung bisa melu sowan ana ngersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten dados napa. Kula isa nglenggana lan isa maklum yen Ndara Janaka mboten nderek rawuh ten mriki. Mbok menawi Ndara Arjuna nembe kalimput krana kenging pengaruh nganggep yen gegaweane Semar niki dianggep luput ning mugi-mugi mawon mangke Ndara Arjuna tumuli diparingi eling. Wah, Semar. Mbok menawa saiki jlamprong lagi karo Jriteng Kresna kakangku mergo anane Semar arep bangun kayangan iki dianggep luput karo Kresna kakangku. Nanging aja semelang Punta Aji kakangku aku lan kembar tetep bakal mbiyantu sak wutuhe marang gegayoane Semar. Iya Kakang Semar, najan kembar uga tetep bantu sak wutuhe marang bot krepotane Kakang Semar. Nggih, matur sembah nuwun Den. Napa sing diaturke dening Petruk kala wau niku leres daya. Mboten dikurangi, mboten ditambahi. Matur nuwun ugi dene niki pusaka katelune Pustaka Jimat Jamus Kalimasada, Tumbak Karawelang lan Payung Tunggul Naga ugi malah sampun wonten ing Karang Kadempel.
Mboten ajeng kula milik niku mboten. Ning niki namung kangge srana kekiyatan anggen kula badhe mbangun kayangan. Lan niki tumrap kula pancen wigati mula ajeng ngandika tak aturi rawuh wonten mriki niki pamriye dimen saged nguningani greget mubah musiking para kawula lan saged mujudaken manunggaling kawula kalian Gusti. Sing nang ngisor ya ngerti marang kewajiban, sing nang dhuwur ya migadekke sing nang ngisor pengajabe supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh saka memungsuhan lan tansah dicaketake dening sanak ruwang mitra karuh kersane rumaket ledha seduluran urip sing tansah samat sinamadan daya dinayan bantu binantu. Margi ngaten nggih sinuwun tumrap kula. Wong urip ning alan Padang niki nek duwe mungsuh siji niku pun kakehan, ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane sih kurang mawon. Niku sing luwih wigati mula muga-muga gegayuhan kula niki mangke saged dados sarana tiyang gesang wonten alam Padang tansah tumindak utami ateteken ati suci pepayung budi rahayu niku sinuwun. Meh raina sumebang iwang haruna kadinitraning uga rapuh sabdaning kukila ringkani kara saketer ringkini dunganing kung lir sing pinipanca Kakang kabeh ngendikane Kakang Semar mesti bakal tak pundi. Mula banjur aku cumadung dawuh Kakang. Aku ya cumadung dawuh Semar. Pun sakniki jengandika sedaya kula aturi suminggah. Sumene sawetawis wonten sudung kula mriki jalaran iki mangke mboten ketang namung sak gebyaring kathit badhe wonten pacoban. Margipun saklumrahe gegayuhan utama niku wonten sandungane lan wonten pacobane. Ning pacoban niku nggih namung pinangka dados panggung kaling laku. Ya Kakang ngestokake dawuh Kakang Semar. Yen pancen mangkono aku sawetara tak mapan oning karang kademel. Pun sinuwun punta Ndara Werkudara, Ndara kembar mangsu minggah rumiyin sumene sawetawis wonten ing wingking mriku Den. Sang Badranaya Hangracut Aji Mancala ungut wenang ugut Pancandriya sayekti dewa utama pamong ingkang para suci babu lelo-lelo niki Ndara Setyaki. Iya Kakang Semar. Ana apa? Wonten napa niki kok mlayu-mlayu? Kakang kejaba aku nyuwun ngapura kelawan Kakang Semar lan Petruk Kanthong Bolong. Merga nalika samono aku nganti regejegan karo Petruk Kanthong Bolong.
Mula tak gelak lakuku ngatur priksa yen to Koko Prabu Ndarawati kalenggahan iki kalimput ing budi. Krana nganggep yen to gegayuhane Kakang Semar iki dianggep luput. Malah saiki Koko Prabu bebarengan kelawan Kangmas Arjuna lagi budidaya lan golek srana bakal gagalake gegayuhane Kakang Semar. Rak tenan to Rak. Rak apa to? Ora liduk jare wong adaplok. Nggih, kula pun ngerti Den. Ning niki pancen tak anggep dadi pacoban mula. Mumpung Ndara Setyaki ten mriki malah kebeneran. Niki kula dereng ajeng miwiti mbangun kayangan, nek Karang Kadempel dereng tentrem. Kula tak nyuwun tulung kalih sampeyan mang ewang-ewange nentremke Karang Kadempel mriki. Klebu kowe kabeh. Gorengan truk. Gorengan truk iki Bagong Gareng Petruk. Ayo kowe do nyambut gawe nyingkirke barang sing ora ketok. Barang sing ora ketok pripun to, Pak? Lelembut maksud. Yo. Mergo iki bakale akeh godho, akeh lembut sing padha gentayangan mula kowe sing padha prayitna. Waduh lah, terus carane ngusir lelembut niku pripun, Pak? Kowe iki anak Semar kok mengusir bangsane lembut kok ora iso ki, ora iso ngusir bangsane lembut. Aja ngaku anak Semar kowe. Ndara Setyaki bekti kula Gus. Ndara Setyaki bekti kula Nala Gareng Petruk tak tampa. Nah niki panjenengan dugi mriki malah terus dipatah gawean kalih kakekne Semar wis ora dadi ngopo. Mergo kuwi saka pangrasaku uga wis dadi kewajibane Setyaki Nadyanto. Koko Prabu Sri Bathara Kresna kalenggahan iki lagi kalimputing budi. Nanging Setyaki iki wong ingkang salah ora bakal tak belani, nanging wong jujur mesti bakal tak dombani. Sing kula karepe ngeten niku Gus, mbok nggih wau-wau ngoten lho. Niya welinge bapak lho, Truk. Piye? Awake dhewe kudu ngati-ati merga iki pancen akeh pacobane. Ya bener sing jenengane gegayuhan utama kuwi pancen sok akeh sing dadi pacobane. Kula Gong, siap. Nyambut gawe sing tenanan, arep wayahane kae mingkari ngekake sedila, dibetah-betahke. Ora ngalamun, ora ngantuk, mergo nek nganti ngalamun mengko nek nganti klebon barang sing ora ketok, wo bebayane tenan. Siap. Aku nang kene ya konsekuen kok, Truk, konsentrasi, Truk. Kowe barang lho Kang Gareng, siap. Aku ya nang kene pokoke ya tak lek-lekke mripatku aja nganti ngalamun. Ndara Setyaki ugi ngeng prayitna ngati-ati. Ya, aja sumelang aku mesti bakal tansah ngati-ati Petruk. Woi. Kalono kalaya takut maringkut ringkut kaparigeng raseksa magura rupa sungnya kang mawingis wingis ladalah mulane aku kok kadhawuhan perjineman Jaramaya supaya padha
mapan nyaketi oning karang kadempelan aku supaya ngiri godha marang para kawula. Wah, lan tujune aku sak kanca lampah dedemitan utawa kanthi laku panglemunan. Najan kowe padha jagonganing kene mangsa werwa karo aku. Woi, ladalah. Antaraning wong semene iki tak delok sing jagate suwung. Wah, mung sing cendhek mripati amba nek ngolak susupane anggane antarane siji lan siji dak gune kumba. Melek to, Reng. Melek. Nek sekirane ora kuat melek ya ngemut-ngemut mbang gula. Mbok daripada ngemut mbang gula mbok ngrungokke jangkrik kaya asik banget kok, Truk. Ndoro Jaki wungon, aku isih betah tugur, Petruk. Nggih, syukur. Gong, aku mas peling karo kowe lho, Gong. Pokoke aja nganti ngalamun, aja nganti keturun mergo nek nganti iki mengko iki kowe nganti ngalamun terus nganti keturun kurang bejane ana barang sing ora ketok ana laku dom sumuruping banyu sing sumedya bebutek banyu bening. Gong, Gong, ngerti-ngerti kok maju gek mongko raimu abang branang. Lho apa sore mau kowe rak diajar karo Ndara Jaki to? Lah iya lah ngopo? Ngatasi kakangku dikongkon karo Bapak Semar. Mongko gayane Bapak Semar ku gegawan sing utama. Lah kok Ndara Jaki lah kok dadi mamak sing dadi tumindake wani merjaya karo kakangku Petruk. Aku sing ora trima pokoke. Lah tenang, Truk. Ayo, hitung kali. Oh, yes. Oh, lah tenan, Reng. Piye, Truk? Ndara Jaki ngerti-ngerti diajar karo Bagong. Monggo perkarane ya ora genah. Lah mau Bagong piye? Ketoke ya ngadeg ning kok mingalamun wae sajake jagate suwung. Wah ya bener mulane kok dadi Bagong abang branang kaya ngono. Wo, wis genah nek keselupan barang sing ora ketok nganti Ndara Jaki waduh. Godres getih kaya ngono kutah ludira. Ah terus piye wis? Ndara Jaki cerakno ning bapakmu ben disadani aku tak nyelametke Bagong kae. Gong. Piye? Kowe wis tak belani lho, Truk. Merga sore kowe mau diajar karo Ndara Jaki to. Ah iya. Mulane aku belani karo kowe. Nek lah kok dadi kowe saiki malah nyerak karo aku kok sadake arek ngewangi Ndara Jaki ya. Wah aja ngono to, Gong. Gong, eling, Gong, eling.
Eling-eling piye? Nek kowe pancen arep mbelani karo Ndara Secaki, ayo. Mumpung saiki ana perkara dadakan ayo. Glet karo aku terus. Eling to, Gong, eling. Wah, iki carane mareni Bagong piye ya? Carane sing ngesrupi Bagong iki ben iso luar. Ngapa ya gedumel-kedumel ki? Wau kelingan karo ngendikane bapak mbiyen. Coba tak rapale. Teguh Wiyana slamet. Teguh Wiyana slamet kajate ora dadi. Teguh Wiyana slamet kajate ora dadi. Teguh Wiyana slamet kajate aduh panas. Wah. Mandi iki sing dadi mantranku le marai bapak mbiyen. Wah, sing slupi Bagong iso metu saka awake Bagong semaput. Wah, ning iki wah buta pirang-pirang. Ning sajake mergo aku ngrapal Bagong iki terus do keweden butane. Lah ning sing teko kae waduh wujuding macan. Wah, iki nek ora bapak sing nyambut gawe ora rampung-rampung, Gong. Kowe tak cerake ning bapak ben tambani macane kae mengko rampungi bapak. Oh. Mundi dawe Pandya Bathari Durga. Ranen aku wis nyaket ana ing Karang Kadempel. Wah. Wewangunan sajak wis padha diwiwiti. Tak jugarak bubrane wewangunan sing kapan ana kene. Semar Badanaya lamun wis ndunguk marang kunjungira sayekti ana parigawe satemah ana wujuding cahya kang mijil saka jagate nempuh dhateng Sardula Badar jatining wujud Raden Arjuna. Aku nyuwun pangapura dene tanpa naliti dhisik marang gegayuhane Kakang Semar. Nggih, Den. Pun. Sing empun nggih empun wong luput niku nek wis njaluk ngapura adile ya mung di ngapura. Waton ora baleni malih pun. Sakniki mang manunggal kalih kadang-kadang dika para Pandhawa.
Sardula utawa macan wis badar Ndara Janaka. Ning lha kok dadi kae ana wujuding buta sing gedine selawan-lawan. Ning nek buta kok tejane aku ora bakal pangling. Ana buta kok cecaketan karo macan mongko macane sing dadi Ndara Janaka. Yen ngono cetha kae genah nek kae. Wah. Kalono kalaya takut maringkut ringkut. Ladalah Semar. Kowe manuta dadi mangsaku. Merga gegayuhanmu dianggep luput dening dewa. Aku kang dadi utusaning dewa sedya nyabarake gagalake nggonmu arep mbangun kayangan Semar. Dosa luputku karo kowe apa? Lan meneh gegayuhanku iki gegayuhan sing utama kok aku diluputke iki karepmu ki piye? Aku ora gendak sikara karo kowe. Aku ora luput, aku ora dosa karo kowe. Kok arep muna sika karo aku ki apa ora kualik? Kualik kepi, kualik kepara malah kowe mengko sing kena walak. Wah, alah. Wah. Kakang Semar najan kepiye wae Kresna kalah pertitis karo Kakang Semar. Nyatane wae aku malah banjur kesiku Kakang. Aku nyun ngapura ya Kakang. Nggih, pun lakon iki dipendhet hikmahe mawon. Pun dipendhet inti sarine mawon. Dipendhet hikmahe mawon. Najan to pintera njara langit bebasan bisa ngikel jagat nanging isih kedunungan ina lali salah lan apes. Sinuwun sak beja bejane wong lali isih beja wong kang eling lan waspada. Yo sepisan meneh aku nyuwun pangapura ya Kakang, malah apa sing dadi bot krepotane Kakang Semar Kresna saguh bantu sakmutuhe. Nggih, pun. Sakniki mang manunggal kalih kadang-kadang dika para Pandhawa. Semar
bareng tak talesih tak glijah kanthi permati jebul apa ingkang dadi gegayuhane Kakang Semar nyata gegayuhan ingkang luhur ingkang mekaten Kakang ingkang rayuwun gunging samudra pangaksami ngantos kaduk ati gejeron panampi anggen kula ngraita menapa ingkang dados kekajenganipun Kakang Semar. Mula sesuk meneh kuwi aja gampang kena pengaruh. Aku ngerti ngene iki kowe merga saka pengaruhe Durga to. Ngaku ora? Inggih Kakang. Kula nyuwun pangapunten malah lair batos kula nyengkuyung. Anggenipun Kakang Semar badhe mbangun kayangan. Yo ora anggepmu aku arep mbangun kayangan ki arep mbangun kayangan sing magrong-magrong kaya kayanganmu Jonggreng Saloka suduk pangudal-udal kaendran lak encak panunggalane ngono to. Aku mbangun kayangan tegese aku mbangun kayangane menungso. Bangun kayangane menungso arep dandan-dandan budayaning watak nista. Karo mbangun wewangunan sing mapan ana desa ngadesa kene. Dimen padha dienggo urip ingkang tansah samat sinamadan daya dinayan. Inggih Kakang kula nyuwun pangapunten. Kula inggih nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ha iya, ning sesuk meneh aja nganti gawe pengaruh. Wis kono. Gek bali ning kayangan. Durga ya ngono, bali ning dandang mangore. Balamu dijak bali kabeh. Janji wajo bolomu baju barat wani ganggu gawe Semar nggone bakal bangun kayangan aja takon dosa. Lan aja pisan-pisan wajo balamu baju barat wani ganggu gawe dulur-dulurku warga sing padha lenggah ana ing kelurahan Ngestiarjo Wates Kulon Progo kene. Aja takon dosa. Inggih, inggih kula nyuwun pamit Kakang. Gedhe dhuwur mesti iki Werkudara cat katon cat ilang mesti iki perjineman Jaramaya ya. Wah, ora nrimakake Yae Lurah Semar Badranaya klakon bangun kayangan gelem bare ora gelem balak dupak igamu. Wes